Para pamirsa ingkang kinasih, kawula Sriwidati saking GKJ Ebenezer Klasis Jakarta bagian Barat kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Jemuah 21 November 2000 selangkung. Kaserat dening Bapak Pandhita Octavianus Heri Prasetyo Nugroho. Saking kalih Samuel 21 ayat 1 dumugi 11, Jabur 9:8, kalih Tesalonika 1 ayat 3 dumugi 12, pamaosing kitab suci saking kalih Tesalonika 1 ayat 11 kanthi jejer sembodo. Kalih Tesalonika 1 ayat 11 mekaten suraosipun. Awit saka iku aku kabeh temah padha ndedonga uga kanggo kowe kabeh supaya Allah kita kersa nganggep marang kowe sembodo ing timbalane lan kalawan panguwase kersa nyampurnakake sedyamu arep nindakake kabecikan sarta kersa nyampurnakake saking panggawening pracayamu. Para pamirsa ingkang kinasih, tetela bilih Rasul Paulus nresnani pasamuan ing Tesalonika. Sinaosa ngadepi maneka warna panindes, ananging warganing pasamuan tetep bakuh kapitadosanipun dumateng Gusti Yesus. Rasul Paulus nglipur manahipun pasamuan bilih Gusti Allah piyambak ingkang badhe mitulungi pasamuan saha paring paukuman dhateng para tiyang ingkang nganiaya pasamuan. Rasul Paulus ugi ndongaaken supados pasamuan sembodo anggenipun nindakaken pakaryan ingkang sae minangka wujuding kapitadosanipun. Sinaosa katindes warganing pasamuan tetep setya tuhu nandur waing pakaryan ingkang sae. Pasamuan tetep tuhu ngibadah lan ngiyataken kapitadosanipun. Pasamuan tetep nunggil ing pasederekan lan pasamuan tetep sembodo martosaken Injilipun Sang Kristus. Saestu Rasul Paulus paring pangalembana saha tumemen ndongaaken pasamuan ing Tesalonika. Para sedherek kinasih, lelampahanipun pasamuan ing Tesalonika menika saged dados tulodo kangge kita sami. Sinaosa kathah pacoben lan panggoda, kita sami boten lajeng lukro. Ananging kita sami katimbalan supados tetep sembodo nindakaken ayan saking Gusti. Sedaya pepalang wau kita sami anggep minangka pamecut. Kita sami budidaya supados tetep makarya. Kukuh ing kapitadosan, rukun ing patunggilan, saha gumregut martosaken pakaryanipun Gusti Yesus. Ing tembe Gusti piyambak ingkang mirsani
Menapa kita sami saestu sembodo menapa mboten? Kados dene perangan syair pop rohani, ku berjuang sampai akhirnya, kau dapati aku tetap setia. Kawula badhe ngupadi gesang ingkang setya dumugi puputing yuswa. Amin. Mekaten pangandikanipun Gusti, sumangga kita sami ndedonga. Duh Rama Yehuwah ingkang adhedhampar wonten ing kratoning swarga, ingkang mulya sarta langgeng. Ing wekdal punika Duh Gusti, kawula sowan marek malih wonten ngarsa paduka. Ngaturaken gunging panuwun awit dene paduka tansah paring berkah dhumateng kawula. Paduka tansah nganti lampah kawula wonten ing panggesangan kawula. Kawula inggih ngaturaken sawetahing gesang kawula Duh Gusti. Mugi paduka tansah nuntun lampah kawula wonten ing panggesangan ugi wonten ing padamelan kawula. Wonten ing astanipun Gusti kawula Yesus Kristus, pandonga punika kawula aturaken. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, cekap semanten renungan Sabdo Winedhar Sinode GKJ dinten menika. Ngantos pinanggih ing program saklajengipun. Sumangga panjenengan like, subscribe lan dipun kintunaken dhateng sederek sanesipun. Gusti Yesus berkahi.